Dike ning kali iki. Iki dike action Nibonangi karo si Mas Gendon karo Jolodot. Ya dekane ning kali ya, Dot. Kali iki, Pak. Kali apa sing rada diparani? Kali Asat. Kali Rarengan. Wah, bener banget. Oh, lha kuwi kidul kono. Kali apa sing Apa neh? sing apa ya? Sing enek-enek pas panas. Kali Iki kali apa sing eneke sing pas panas. Wah, kali apa ya? Kali PP. oh iya iya Kali iya. anak panas. Garing banget kuwi. Iya iya iya. Kali PP. Kali apa sing tari sing anu tangi turu. Kali apa? Kali